Para sederek kang kinasih ing asmanipun Gusti Yesus Kristus, sugeng pinanggih malih ing wekdal kagem nyinaoni piwucal sekolah Sabat. Ing wekdal menika kita badhe sinau pelajaran utawi piwucal ingkang kaping sekawan ingkang ngagem judul bangsa-bangsa bagian pertama utawi bagian sepindah nggih. Niki tulisane padha kali bahasa Indonesia nanging macane beda nggih. Nah niku bangsa-bangsa bagian sepindah. Lan ing wekdal menika kita badhe sesarengan nyinaoni kalih Pak Pendeta Hari Susanto ingkang dados narasumber selamine kita nyinaoni piwucal sekolah Sabat nika. Pripun kabaripun Pak Pendeta? Matur nuwun puji Gusti. Puji Gusti nggih, sehat-sehat nggih. Matur nuwun, Pak. Monggo para sederek saderengipun kita lajengaken kula badhe waosaken ayat pengetan kita ingkang dipun pendet saking Daniel pasal 7 ayatipun sekawan welas mekaten firmanipun Gusti. Tumuli kaparingan pangwaos lan kaluhuran sarta pangwaosing kerajaan. Wong-wong saka sakehing bangsa, suku bangsa lan basa banjur padha ngabdi marang panjenengane. Pangwaose iku pangwaos kang langgeng, kang ora bakal sirna, sarta karajane iku karajan kang ora bakal rusak. Monggo kita sami-sami ndedonga. Duh Rama kawula kang jumeneng ing swarga langgeng, kawula ngaturaken gunging pasami bilih kathah berkahipun Gusti ingkang sampun kawula tampi. Mugi ing wekdal menika berkahipun Gusti saged kawula lampahi malih saengga rikala kawula nyinaoni piwucal sekolah Sabat menika saged migunani dumateng peningkatan mutu kerohanan kawula piyambak-piyambak. Berkahi ing wekdal menika Gusti, sedaya menika kawula aturaken kanthi rendahing manah ngagem asmanipun Gusti Yesus Kristus. Amin. Menawi kita waos pindah malih judul piwucal kita menika nggih menika bangsa-bangsa. Nek kita waos piwucal sekolah Sabat kita lan kita waos Alkitab utawi kitab suci, kita saged mangertosi kapan entenipun bangsa-bangsa menika. Soalipun nek kita nyinaoni buku Kejadian sing kita waos kita pelajari ing kuartal menika, kita nyinaoni namung wonten keluarga ingkang dipun ciptakaken kalih Gusti Allah nggih menika Adam lan Hawa nggih Pak Pendeta nggih. Nanging sakmenika kok kathah nggih bangsa-bangsa lan basa lan suku malah. Lan nika basane beda-beda. Kinten-kinten pripun Pak Pendeta nggih sejarahipun menika kok sampai kathah niki bangsa-bangsa menika. Lan mangke kita badhe hubungaken niku napa nggih hubungane kok kalih nubuatan niku. Nggih, sing ing sing sepindah pripun kinten-kinten sejarahipun niku Pak Pendeta. Nggih. Matur nuwun Pak Pendeta lan para sedherek ingkang kinasih kalih asmanipun Gusti Yesus Kristus. Wiwit mula menika satosipun namung wonten setunggal basa. Krana ingkang dipun titahaken Gusti Allah menika namung setunggal, inggih menika Adam lan istrinipun Hawa. Nggih. Nanging sasampunipun Adam lan Hawa nggadahi keturunan-keturunan. Nggih. Ing salajengipun keturunan-keturunan saking Adam menika lajeng dawah dumateng dosa lan dosanipun langkung-langkung kathah pramila Gusti Allah menika anggadhahi keputusan badhe nyirnakaken menungso ingkang kebak dosa menika. Dados
menika Gusti Allah ndugekaken udan Nggih, ingkang kasebat nggih menika air bah air bah. ingkang nyirnakaken sedaya menungsa. Nggih. Nanging ingkang sisanipun nggih menika keluarganipun Nuh. Nuh nggih. Nah, sejatosipun namung setunggal keluarga menika. Nggih. Sisanipun sasampunipun air Air bah. bah. Nah, kados dene ing saderengipun Nuh anggadhahi keturunan-keturunan Nggih. lan saking keturunan-keturunanipun menika dados bangsa-bangsa ingkang ageng. Nggih. Nanging sejatosipun saderengipun tetep tasih setunggal bangsa, Setunggal bangsa. setunggal basanipun. Oh, Nggih. nggih nggih nggih. Ngantos menika ing jamanipun Nimrod. Nggih. Ya, Nimrod menika ingkang anggadhahi gagasan ingkang dados penggagas inggih menika ndamel Menara Babel. Nah, anggenipun mbangun Menara Babel menika tujuanipun nggih menika kagem nglawan Gusti Allah. Nglawan nggih. Mbok bilih menawi mangke Gusti Allah ndugekaken malih air bah. Nggih. Nanging piyambakipun sampun damel kutha ingkang inggil ingkang pun sampun ngantos dugi langit. Istilahnya kanggo ngungsi ngoten nggih, Mas. Kanggo ngungsi dados air bah menika mboten saged ngukum Nggih, nggih. menungso ingkang sampun wonten ing Menara Babel Nggih, menika nggih, kala wau. nggih. Dados tujuanipun nggih menika nglawan dumateng Gusti Allah. Nah, krana tujuanipun nglawan dumateng Gusti Allah menika perkawis ingkang boten sae. Nggih. Gusti Allah mangertosi menika, Gusti Allah mangertosi menapa ingkang dados tujuanipun. Pramila Gusti Allah menika turun ya sowan dumateng ing donya menika. Lan piyambakipun ngandika menika wonten ing Purwaning dumadi 11. 11. Ayatipun ingkang kaping 6. Nggih. Wong-wong iki padha tunggal basa lan tunggal bangsa. Sak menika tasik tunggal. Tunggal nggih. Tasik setunggal mawon Nggih, boten nggih, nate nggih. boten wonten bangsa-bangsa ingkang benten-benten. Dados nek ngomong ngoten langsung Sami. dimengerteni nggih, Nggih, Mas. terus dipun mangerteni krana setunggal basa Nggih, sami nggih, nggih. basanipun. Nggih. Mongko iki lagi wiwitaning reka-rekane suwe-suwe ora kena dipenggak karepe. Nggih. Ayatipun ingkang kaping 8 Nggih. mengkono anggone Gusti Allah mbuyarake wong-wong mau saka ing kono menyang salumahing bumi Nggih, nggih. nganti wurung anggone ngedekake kutha. Ayat 9 mulane kutha mau diarani Babel. Oh. Merga ana ing kono Gusti Allah ngisruhake basane wong wong sing padha manggon ana ing bumi lan saka ing kono dibuyarake tekan ngendi-ngendi. Terus menika asal mulanipun krana Nimrod menika ngerahaken tiyang kathah damen bangun Menara Babel. Nggih. Lan Gusti Allah menika mboten ngersakaken. Nggih, nggih. Gusti Allah menika mbuyaraken rencana anggenipun bangun Menara Babel. Kados pundi mbuyaranipun basanipun dipun serak-serakaken. Nggih. Basanipun dipun kisruhaken. Terus menawi setunggal tiyang lan setunggalipun sami-sami kerja ning mboten ngertos basanipun karena sampun dikisruhaken dening Gusti Allah. Karena mboten saged komunikasi basanipun benten pramila mboten dados menika Menara menika. Menara Nggih. Babel menika. Nah, wiwitan ing mriku Nggih. menika nyebar wonten ing salumahing bumi menika dados bangsa-bangsa ingkang benten-benten. Basanipun benten-benten, sukunipun benten-benten. Oh. Dados menika sejarahipun kados pundi kok saking Adam nika namung setunggal, Ya, kok nggih, menika nggih. dados bangsa-bangsa ingkang kathah lan basa-basanipun ugi benten-benten. Nggih. Matur nuwun Pak Pendeta. Jelas nggih, jelas sanget nggih menika sejarahipun wontenipun bangsa-bangsa. Milane nek ing wedal menika enten nggih istilahipun kata-katanipun sami tapi artinipun beda. Enten. Nah niku contoh nek niki wong Sunda kalih wong Jawa niku nggih Mas. Nggih. Atos contone kan. Nek atos kanggo wong Jawa kan Keras. keras nggih to. Atos sing. Tapi nek atos kanggo wong Sunda Sampun. sampun. Nah niku salah setunggaling basa ingkang milane dados sing
orang dadekne Menara Babil. Pancen pas niku dereng enten nggih, mungkin. Nah, para sedherek sedaya nek kita nyinaoni istilahipun Menara Babil menika kathah josipun piwucal-piwucal ingkang saged kita pendet saking mriki. Soalipun enten niki dipun serat ugi ten napa niku ten Purwaning 2 dumadi 11 ayatipun sekawan niku Nimrod niku istilahnya arep bangun menara iku tujuane apa istilahnya golek jeneng nggih, golek nama ngoten lho. Ha niku kaunggulan. Nah, ben ku wong padha wis hebat ya ngono kae. Iki wis ora iso kebanjiran meneh ngono. Pokoke ning nata mriku disebutaken kan kayak bahasa Indonesia kan marilah kita cari nama gitu kan. Terus nek kita niku golek nama ya hati-hati. Nggih, matur nuwun Pak Pendeta sepindah malih nggih niku sejarahipun bangsa-bangsa. Nah, terus napa kinten-kinten tumindakipun Gusti Allah nggih Pak Pendeta nggih supados rencana keselamatan meniku saged dados ngoten lho. Pripun kira-kira ingkang dipun lakokaken kalih Gusti Allah malih supados enten rencana keselamatan niku kagem nyelametaken menungso sing kebak dosa kala wau Pak Pendeta. Kinten pripun Pak? Nggih. Sasampunipun bangsa-bangsa menika kala wau nyebar lajeng tamtunipun dosa ugi saya tambah-tambah. Kathah ya. Bangsa-bangsa menika saya ninggalaken Gusti Allah lan boten tepang dumateng Gusti Allah lan malah menyembah dumateng brahala. Nggih. Ing situasi ingkang mekaten menika kala wau Gusti Allah rumaos prihatin dumateng menungso ing bumi menika. Kados dene boten wonten pengharapan. Boten wonten keselamatan kagem manungsa. Pramila Gusti Allah menika lajeng nitahaken setunggal bangsa ingkang rencananipun Gusti Allah nggih menika dados pepadang. Dados dalan supados bangsa-bangsa sanes menika nemahi dalan pepadang, nemahi kawilujengan gesang langgeng lan wangsul malih dumateng Gusti Allah ingkang sampun nitahaken langit lan bumi menika. Nah kados pundi Gusti Allah menika nitahaken setunggal bangsa ingkang dados dalan pepadang menika kala wau. Nggih menika kanthi timbalanipun dumateng Abraham ing rikala semanten dipun tingali dening Gusti Allah piyambakipun nggih menika priyantun ingkang ajrih dumateng Gusti Allah, ingkang taat dumateng Gusti Allah. Lajeng Gusti Allah nimbali bilih Abraham menika badhe dados bapanipun tiyang utawi bangsa ingkang pitados dumateng Gusti Allah. Wonten ing kitab Purwaning dumadi 12 menika ayatipun ingkang kaping 2 menika timbalanipun Gusti Allah dumateng Abraham. Ing ayat setunggal Gusti Allah ngandika marang Abraham, kowe lunga negaramu, bangsamu lan omahe bapakmu tinggalen. Kowe mangkato menyang negara sing bakal tak kandhakake marang kowe. Ayat ingkang kaping 2, kowe bakal tak dadekake bangsa gedhe. Bakal tak berkahi lan jenengmu tak gawe misuwur. Karo meneh kowe bakal dadi marganing berkah kanggo wong akeh. Nah, menika timbalan menika ingkang dados cikal bakalipun setunggal bangsa ingkang diberkahi dening Gusti Allah ingkang dados dalan pepadang dumateng bangsa-bangsa sanes. Kados pundi menika? Saking Abraham lajeng miyos putranipun nggih menika Ishak. Saking Ishak miyos putranipun nggih menika Yakub. Saking Yakub miyos putranipun wonten 12. Menika 12 suku Israel. Lan saking salah satunggaling suku Israel nggih menika suku Yehuda. Menika miyos
Sang Juru Selamat inggih menika Gusti Yesus Kristus. Kristus ingkang dados dalan pepadang, ingkang dados pepadang, ingkang dados sumbering berkah, ingkang dados juru wilujeng dumateng sedaya bangsa-bangsa ingkang wonten ing matur nuwun Pak Pendeta. Luar biasa nggih Gusti Allah niku Mas. Mboten saged kita tebak istilahipun nggih. Kathah tiyang ingkang berusaha kang supados nyelametaken awake dhewe niku nggih ingkang dipun pimpin kalih Nimrod kala padahal Gusti Allah niku sediaaken nggih Pak Pendeta. Sediaaken piantun ingkang dados juru wilujeng kawula. Nggih menika Yesus Kristus piyambak nggih Yesus Kristus. Terus niki niku janjine keselamatan nggih artinipun saderengipun sampun dipun nubuataken nggih Pak Pendeta nggih. Dipun nubuataken lah dipun genapi ing Gusti Yesus. Dados kinten-kinten pripun Pak Pendeta menawi aplikasine dumateng panguripan kita sak menika Pak Pendeta. Soalipun kan rikala zaman-zaman Abraham menika istilahnya bangsa-bangsa sing riyen menika kan mboten sedaya menika langsung miturut dumateng Gusti kan Pak. Kan enten sing nglawan, enten sing turut ya kan katanya. Kita pripun Pak Pendeta nek aplikasine ing wekdal menika? Nggih. Nggih kados dene bangsa Israel menika keturunanipun Abraham menika dipun timbali khusus dening Gusti Allah supados dados pepadang. Supados dados seksi dumateng bangsa-bangsa sanesipun. Pramila ing sakmenika ingkang dipun timbali dening Gusti Allah supados dados seksi dumateng tiyang kathah wonten ing salumahing bumi menika nggih menika grejanipun Gusti Allah. Kados dene bangsa Israel menika dipun timbali khusus, pramila sakmenika gereja kita menika dipun timbali khusus dening Gusti Allah. Nanging kita kedah mengeti bilih bangsa Israel menika nate gagal. Nggih. Gusti Allah menika nitahaken bangsa Israel menika sejatosipun menika kedahipun benten kalih bangsa-bangsa ingkang sanes. Bangsa-bangsa ingkang sanes dipun pimpin raja-raja, malah kathah raja-rajanipun ingkang raja-raja ingkang durhaka. Nggih. Raja-raja ingkang boten tepang dumateng Gusti Allah. Nanging bangsa Israel menika sejatosipun ing wiwitan Gusti Allah ngersakaken bilih ora usah ngangge raja. Kenging menapa? Krana Gusti Allah piyambak ingkang dados rajanipun. Dados menawi dipun pimpin dening Gusti Allah, mongko bangsa Israel menika kala wau badhe dipun arahaken dening Gusti Allah supados bangsa menika benten lan sedaya bangsa-bangsa sanes menika saged ningali iki ora ndek raja nanging kok luar biasa. Nggih. Sapa rajane? Gusti Allah. Nanging kasunyatan bilih bangsa Israel menika sampun nolak kepemimpinanipun Gusti Allah. Malah bangsa Israel menika nyuwun raja menungso supados sami kalih bangsa-bangsa ingkang sanes. Nah, nika kegagalanipun bangsa Israel. Nah, kita kudu mengeti menawi kita ningali ing wiwit ing kepengker dumateng sejarahipun perjalanan gereja. Mulai sampun dipun dirikaken dening Gusti Yesus ngantos sakmenika gereja menika ugi sampun ngalami kegagalan kados dene bangsa Israel. Kegagalan iki kados pundi? Ing rikala bab abad keempat utawi abad kelima ing wiwitan ngantos wiwitan zaman rasul-rasul ngantos bab abad ingkang kaping sekawan menika tiyang Kristen menika kan dipun kuyo-kuyo, dipun tindas, dipun aniaya. Nah, salah satu penindasipun nggih menika penguasa saking Romawi, kekaisaran Romawi. Nanging ing abad keempat menika penguasa Romawi menika malah nyawiji dumateng gereja. Lan saksampunipun ing abad kaping 5, kaping 6 lan saterusipun
gereja sakmenika nyawiji dumateng kuwas politik, dumateng kuwas negari. Nggih. Mundut kekuatan, kegiatan, kekuasaan saking negari. Nggih. Pramila gereja menika sampun kompromi Kompromi nggih. dumateng kuwas politik, boten murni dumateng kuasipun Gusti Allah, ajaranipun Gusti Allah, ajaranipun Alkitab, nanging sampun dicampur dumateng kuwas politik. Nah, ing menika kegagalanipun gereja ingkang dipanggil supados dados dalan pepadang dumateng donya menika. Pramila ing pungkasanipun jaman, saderengipun Gusti Yesus rawuh ingkang kaping kalih, Gusti Allah manggil gereja menika wangsul malih dumateng kamurnen, dumateng kiwucalipun Gusti Allah. Nggih. Tinggalaken napa menika tradisi-tradisi utawi kerjasama kompromi kalian donya, kalian politik, kalian kuasa negari, kembali wangsul malih dumateng Gusti Allah. Istilahnya ninggalaken ingkang nglawan kalih aturan-aturan Gusti Allah kan nggih Pak Pendeta nggih. Supados saged dados pepadang malih. Nggih. Lah kita dados kita nika kedah bersyukur nggih Pak Pendeta nggih. Bilih kita menika mlebet ing gereja ingkang ajaranipun murni menika nggih. Mboten promosi nggih, nanging kasunyatan. Nika ingkang kedah kita syukuri kan, pekabaran menika saged sampai dumateng kita sami. Nggih Pak Pendeta mboten kraos wedal kita menika sangat terbatas. Kinten-kinten napa enten sebutan utawi ringkesan napa sing perlu kagem kula pribadi lan para pemirsa secara pribadi supados kita menika saged mangertosi bilih menika wedal ingkang sae kagem kita mlebet ing gereja ingkang murni menika Pastor. Pak Pendeta, kinten napa ingkang perlu ingkang kula lakokaken lan pemirsa ingkang perlu lakoni ngoten. Nggih, matur nuwun Pak Pendeta lan para sedherek ingkang kinasih. Ing wiwitan namung wonten setunggal bangsa, nanging krana dosanipun manungsa, bangsa-bangsa menika saged nyebar, pecah lan dados kathah bangsa, kathah basa. Lan saking mriku dosa semakin bertambah-tambah, bangsa-bangsa semakin boten tepang dumateng Gusti Allah, nanging Gusti Allah anggadhahi rencana ingkang sae. Nggih menika manggil setunggal bangsa ingkang menika dados bangsa Israel, ingkang dados lumantaripun Gusti Yesus Kristus juru slamet, juru wilujengipun menungsa menika wonten ing donya menika mulihaken malih panggilanipun Gusti Allah supados wangsul malih dumateng Gusti Allah. Lan sakmenika kita sedaya gerejanipun Gusti Allah ugi tetep dipun panggil dening Gusti Allah supados kita beto sedaya tiyang wangsul malih manembah dumateng Gusti Allah. Nggih, matur nuwun. Dados kita menika wonten dados anggota gereja ingkang murni menika mboten istilahnya mboten pareng kita egois nggih. Mboten pareng egois, kedah dipun sebaraken dumateng sesami kita sedaya. Matur nuwun Pak Pendeta. Sami-sami. Piwucal ing wekdal menika. Kula nyuwun Pak Pendeta ndonga dumateng kagem nutup diskusi kita menika. Nggih, sumangga sami ndedonga. Rama kawula ingkang wonten ing swarga, Gusti Allah ingkang kawula sembah ing dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus, kepareng ngaturaken panuwun kawula dumateng Paduka, krana Paduka sampun mandhegani anggen kawula nyinau sabda pangandika Paduka lumantar pelajaran sekolah Sabat. Amin. Pelajaran bab bangsa-bangsa ingkang sampun nilaraken Gusti Allah lan Gusti Allah sampun manggil setunggal bangsa melalui keturunanipun Abraham ingkang lumantar menika Gusti Yesus Kristus lair dados juru slamet kagem manungsa. Amin. Pramila kawula sedaya ingkang sampun paduka timbali dados gerejanipun Gusti Allah, dados bangsa ingkang kapilih dening Gusti Allah, supados kawula sedaya menika dados juru kabar ingkang ngabaraken Gusti Yesus supados sedaya manungsa kembali wangsul malih manembah dumateng Gusti Allah. Amin. Pramila paduka berkahi kawula,
Paduka paringi Roh Suci supados kawula saged nindakaken timbalan paduka menika ing pikesangan kawula. Amin. Mekaten Duh Gusti ingkang dados panyuwun kawula sedaya kawula aturaken kanthi pitados ing dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus. Amin. Amin. Sepindah malih matur nuwun para pamirsa sedaya lan matur nuwun Pak Pendeta Hari Susanto ingkang sampun dados narasumber kita ing wekdal menika. Sugeng pinanggih malih ing piwucal saklajengipun. Matur nuwun. Gusti berkahi. Gusti berkahi kita sedaya.